Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki dise wis persiapan iki lho guys. Wis arep mangkat ning mbaun karek noto bontot kae. Bekale urung ditata ning tas kene guys. Iki arep tak toto. Iki wis dise ngene kudungan iki tak tutupi bathukku guys, ben gak kena panas. Terus kene maskeran walah ndingi jan panas iki ngadu bilah lho guys. Sedina iki Pak Suwe sampai teko omah ki klenger gara-gara kakean ngombe sirahe ngelu kerokan. Ki mang mas aku wis gak iso mangkat guys, sewambate wis kombo. Tapi alhamdulillah bar tak keroki terus ngombe antangin diparingi banyu anget terus digekno wedang jahe dinda lho kok alhamdulillah wis iso tangi. Suweneng guys aku. Mas aku ki wis gak iso tangi. Iki wis mulai ubrek-ubrekan ning perembaonan yo guys. Enek sing kocek jagung, enek sing mucuki, enek sing icir. Pokoknya enek sing ido icir neh. Wis tak noto bontot yo guys. Tak noto kuwi apa? Bekale. Yo nek wong kocek apa wong anu yo melok aku. Ya piye nek anak wong kocek eda-edan yo melo aku sesuk. Nggih, pinter. Ya, ning bisa kamar nggih. Sambel terong, guys. Bontote sambel terong. Karo sambel walang tak gone. Iki cacing apa? Yo, ono kek ning ngarep dhewe ngono, Dok. Aku pengen gak bisa. Mang ditumbasno kerupuk karo anak lanang iki. Aku ki arep tuku dhewe jere dibayari malah 10.000. Ini panera. Bisa tuh? Bisa. Mbok tutup nek? Iya. Panggil ya, tadi. Tutupane kan. Iya. Mas guys, tak mangkat ya. Guys, dalan iki lunyu, licin banget pokoke barudan ndek bengi soal iki. Iki mang nyileh montore Mas Agus. Nyileh montore anak lanang, guys. Kok ngene nganggo bit malah ra mlaku. Lah ora kok gitu ora manyak. Lah yo wis ra anu le. Kerja nah, guys, kerja ning gone anak. Gone anake dhewe. Ora tau kerja yo iki. Kaitane karo mono yo. Nek kene yo wis atok iki. Iya, elane atuh iki wis mawani. Dalane ora kulino soalnya Pak Suwi, dalan ekstrim iki. Wan niki yo elon-elon iki. Dalan teko kene. Sing rene ae lho penak rene. Bapakno penak rene, bapak kene iki kandhane malah nemen lho. Sing kok anut Mbah Pomo kae lho. Mbah Pomo gede ya. Jajal tekok Mbah Pomo.
metu ndi? Metu ndi? Kon metu kene. Gak anu ya Mbah penak kene ya. Lah sampean metu ndi? Kene ya ora apa-apa, ora apa-apa. Menurut aku mah sing goncek kok malah jemborok dhewe. Lah gliur kaya tak bayangne wis dalah ditambah ramah. lunyu iki. Mama bek ngono ya. Wah, piye iki kok. Iya. Nek wong siji ngene paling ya jerantal-jerantal ngene Mas. Jenenge goncekno ya tetep elon-elon. Kaya Mbah Pomong ora sapa-sapa ya. Blas Mau tak kondak sih. iya ora iso jalan kok negati kon dhisik ndak jalan sak ngene ayo dhisik dhisik yo keri ya ki nggo Mbah ngomong kebat kok ngono dhewean yo Iki ora bet lunyu. gak mbet tapi iki lunyu licin guys licin metre kaya ngene Mbah Pomo yo ndek iki budale kok kono balike bareng teko omah dhisik Mbah Pomo. Salon-alon lah sing penting slamet. Cuk. Kene awan yo ora nek awan. Lek kok ngene iki. Aja mbok tokno krowokan Mas. Lah milih untuk dhuwur ngene lho, mbok mbok anutno. Malah jeli mbok anutno. Antarane yo penak kene timbangane kono munggah. Mbah Pomo sing dipegayak munggah iki ya. Munggah dhuwur ndik gak malah lunyu nesek-nesek kok. Ndek ini metu kono iki mang melok metu kene. Paling penak kene. Astagfirullahaladzim. Selamat ya Allah. Iya. Bismillah. Saya sehat. Guys, alhamdulillah guys, dhisik gak wani goncek wis medhone iki soalnya anjor. Posisine anjor. Dalan iki lunyu guys, soalnya campur lamur ini iki lho. Alah, jan ning pikiran ki sar ning dodo ki neratap jabeke wedi tok Wah, lek primeng aja wong sabar no ngiringno nggo nggurine dhisik. Nek wong sicok cah gendheyak Mas yo lunyu-lunyu blasan-blasan lan nek jene goncekno iki tetep munting ya guys. Yo panggah elon-elon. Mbah Pomo yo regadak-regadak wae. Karek sing dhuwur kae lho guys, sing bagian dhuwur sak mrono kae. Nek sing sebelah kene iki wis bar kabeh iki. Iki engko wonge malah berkurang lek Wartono yo rewang guys. Dulure enek sing duwe gawe. Maksudnya enek sing duwe hajat. Prei.
Montore Mbah Pomo dikekne kene. Ora digo ngisor. Bener ki ning ban ki gak gembel tapi malah lunyune ngadu bilah. Kayak ngene iki tipake ban mletre ngene. Ndek sore iki anak lanang tak telepon, montore sing elek gorene le. Tak nggone ning baon le, nggo motor beat malah. Walah. Suwene pol guys motor beat malah wis ra iso berkutik. Lunyu guys, anjur. Alhamdulillah ya Allah. Engko cuma wong 4 guys. Mas Ajis ora rene, sirene Mbah Pomo dhewe. Wis enek jaminan nen apa wis digawakno kabeh ngono. Alhamdulillah wis teko Gubuk Asmara. Lek manes teko kono? Lho. Lah kok ketet meneh, Lek? Mangkane moh ngiringno aku. Metu etan ae kono ngiringno Pak aku sak ngono. Suwene mbah ya, Lek. Lho ngaku budal ki lho Lek man sik ning omah. Metu etan penak Lek man. Iya nek wong sitok ya berabat ngono ae. Ya wong loro ya panggah ndeger-ndeger Lek. Rusak dan ladap. Wis sarapan? Wes, Mamahku Ya wis, iya. Mas aku nek urung tak kon sarapan sik. Ese kek ning ngadah putah-putah ya? Engko banyu ndi ada ndek iki. Lek mriki senengane ngombe es. Lah iya kek ning putah-putah ya lho. Engko banyu kabeh. Tang dados sarapan. Yo lek pri teko-teko sarapan. Aku sarapan kok omah lek. Segam sik panas ngene lek pri. Ning dhuwur kene lak yo. Kok ning ngisor? Dhuwur kene lho. Pak Agus tak kon sarapan ning omah ae sisan gak kaboten nggowo. Wontok. Ngombe sapa es Bapak. Kek ning kae lho ya. Kek ning kae lho sing siji Sing siji kek ning ada sing kae lho. Nggih gak banyu kabeh. Sampeyan kene lek man. Maksude nganu banyu godhokan ngono kuwi. Es kuwi lho nek banyu ngono iki biasa. Mas aku nek nggowo dhewe. Aku saiki Aku ning Malang iki. perang ngrimpok nang awak. Pateng serokok. Ora ngombe es nggugoh ngono kok. Iki ndek iki Mas Haji sing entuk saithik kene-kene mbek Mbah Pomo kae. Pomo. Ya sing kono kuwi Pak Lugi, tan kae tak kon jak halo untuk ndek kae. Endi urung nok le. Wis kok. Wis ah. Wis ah. Yo kene engko rono, munggah rono. Masuk kon dhuwur kono lho penak mengisor, timbang munggah. Lho, gak malah penak munggah oleh. Angin yo, Ndak penak kon dhuwur. Kapat nyapak-nyapakno lho. Berarti engko diawali kon dhuwur kono. Pot sepun ki lah apa tik ngatek Sapa? Sampai kempes. Iya. Batore yo ndek ben. Ndek jokone oleh. Hobine iki tip tok ngono lho. Iya Lah tenan. golek Lah yo Kalau mah hobi dek. panger paing golek kaset ning paing. jelo tipdek lho. Tipdek bekas ora gaget ngono kuwi. Wis ora gelem kok. Lah yo. Lah lek man gak sarapan lek man. Yo. Ayo hobi kok tip. Sepeda tip.
guys. Langsung ada masuk angin. Jadi ini kan keluar masuk angin. Wong golek duit rekasan. Udah dirang. Marai yo suwe guys, ora tau manas dadi ini. Kelenger rasane. Ketara apa ora? Boten bokong. Kayane nanti. Ape ngubit nang bokong kok. Belum. Diwecek iki. Dah. Lek pri guys ning jero tok. Iya kak. Melok mantol rene mesti ketel. Iya. Ya kan iki aku nyemprot turun kuwi ndek benang terasi ya. Lah sire ketoke Mbah Topomo ya nggo tangki terus. Oh, pombo-pombo ki apa terus jalan ngemok-ngemok layu wae nyemprot rek. Lagi tepes kalau model iki. Ya iya. Boleh teng globok ngono iki. Model lagi yo hijab-hijab rono. Bro tidak iki. Gak kon dhuwur pisan kono. Barno iki. Barno iki lho kon dhuwur pisan kono. Iya. Kalian kok kebune. Koploso-ploso mengisar ini. Oke, ini wis rampung mang. Sing ragot. Guys. Semangat guys. Semangat. Yo, semangat. Lanjut guys. Sore. Tepuk kene wis. Lek kon dhuwur neh lek. Engko terus maku rono ngulon ya. Ya kulo dintekno rono. Lho kalenan ku lho entekno sik. Kene ning sor ploso kae. Ya ya kalenan ku lho entekno sik. Mana enggak ning dhuwur ya? Kae kon dhuwur wong. Ayo nek Tasnya gak dibawa musangga. Apa? Tas. tas wis kok. Tak nggoman. Lah ya. Kene kalen iki barno pisan saiki iki. Biar gak melongkah-melangkahno lho Mas.
Ini guys. Laran guys, ya Allah panas. Panas sih. Jam 10 lebih seperapat. Laran mam jajan. Sing lek pri karo lek man iki mang. Mbah Pomo ning Karo isor. Mbah Pomo iki ning gubuk kono guys. Kan dhisik bagian dhuwur. Lah kadung tas enek kopi enek apa digawani nganu lek pri arah mengisor. Cara pe munggah mendhuwur neh wis kesel munggah mendhuwur mengisor. Cuma tak buwengoki tak kon mekno banyu putih. Maksudnya banyu sing gak dingin iki Pak Su. Banyune entek karek banyu es tak wani ndi. Tak buwengoki awet koke kene semaur gak krungu. Mbok kene mengisor apa mendur ya kene? Yo mengisor. Anjir mengisor omae. Nganu mendure engko dibaleni kolang ngene. Lha engko munggah neh lantik-lantik kok walah. Soale ning puncak gunung, guys. Iki pol kidul dhewe Sensor Ploso. Lek pri tak bungoki gak krungu. Pol dhuwur di Apa wonge engko rene nah terus nyangking banyu. ya wong mulai ngisor. Lah sing ngisor mang urung bar. Ya gak ngisor gak engko sore ae nek bar mangan ngono lho musik iki. Gak pokoke nijek saiki. Aku mangki blok kene iki, tapi kok dhewean lek man lek Pak Sudo mengisor. Aku ki wedi guys ngeti klengak rono klengak rene renek batore tak celuki bapak. Bapak, aku Soale ning bahan ngene iki sepi, guys. sepi. Lah kowe ki renek semaur ya, aku wedi. Lah aku dik aku ploso ki tak ngeti grumbuleng tak ngeti kok kadoan aku sesuk jemborok sirahku terus muelok Pak Su mengut titir mengisor guys aku. Ngusul Pak Su. Ayem. Mau iki lek pri lek man Pak Su ki dolaran ning kene, dese iki cek lanjut terus ning kiwa tengene iki. Basa wong lanang-lanang do mulai kerja aku genten leren. Lah kok suwep iki tintrim kok ngene. Do mengisor rono. Ya padang, cuma ki nek nek bature gremeng-gremeng iki kok piye ngono. Rumangsa aku dhewe mbumbuh ngono ki. Selepan apa mobil? Ndi? Waduh. Mesti nyelap jagung paling. Kayo. Heeh. Kayak nyelap jagung Kita kok selepan iki. Pondok Anesa. Iya. Jagung. Oh, selepan ngono kok. Ngenteni trencen nek ya ini gak ya wis kesedalane paling metu mundu. Iya ki ayo tusul mengisor apa? Iya. Apa kene sedelok iki lho Mas ngono iki lho. Iki lho, sak adepan iki kene teko rontok ngisor. Engko sedeng jam Aku ndang ngeroyok melok ngeloyok mengisor. ngisor. Lah kok balik rene nek panas. Lah kok rene ra wong akeh. Melok ngebar ngisor. Iya nek ngisor. Wis ngono ae yo guys, kontene yo engko dilanjut neh. Pokoke nggih. Piye yo guys, sepurane mawon. Minta maaf yang sebanyak-banyaknya desih ki pokoke hari-hari ki balesi komene rada teledor yo guys, lodro piye yo. Ora yo panggah gak tak balesi nek ning omah mang raketang urung budal sedelok tak balesi guys. Nek wis ning ngene iki angel sinyal, nek wis ning alas niki nggih. Pokoke yo sepurane mawon, minta maaf yang sebanyak-banyaknya karena nggak bisa bales-balesi komen ngono yo guys, jenenge mergawe ngono wong yo ape jinggruk yo gak penak, yo nek leren sedelok-sedelok ngene iki yo kadang sinyale wangel guys. Kene sinyal, yes ngono nggih. Matur suwun sangat buat semua family online dimanapun panjenengan berada, semoga selalu sehat, panjang umur, lancar rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Sehat-sehat selalu buat semua family online. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gue dilanjut nih ya guys. Ki aku tak lanjut mengisor nusul Koncone. batore guys.